Mas Klitik kali Mas Kluthuk. Ya dingetke swasana. Ya. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca pada dolanan. Iku tambane apa? Alah gathuk. Asale saka tela. Yen ra petuk Atine rada gelap. Aja ngono Mas, aja ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Klitik, Mas Kluthuk. Alhamdulillah wis jam 2 luwe kaya semangat to. Lho, lha pripun mboten semangat cobi? Wong senenge kaya ngeten kok. Piyayi niki ana jagelan jaketan iki piye maksude iki? Ya kok mbojak drambeng. Lah, kula kandhani niki salah kostum. Kudune nggih pentas sesuk melu palapan lah kok dige saiki to. Wis tak omongi. Ngono rampan papan jenenge. Lah nggih, ngono. Ngeten lho tak diken. Terus Malah kena gula kuwi kok. Mboten to nek ngeten lak ketok nom-noman ngoten lho. Nek wau lak tradisi niki modern ngoten lho. Oh iya, men bervariasi ya. Nggih to. Kula wae jane nggih ajeng bus kapan. Ning biji mawon pas kapan. Aku ngerti aku. Pripun? Nggae jaket pamrih mulih langsung rasa jucul. Lah, nggih. Gara-gara rasa rasen ngono. Boten, wis tetep semangat. Lu mripanmu abang ketara ngantuk. Niki mendem kok. Kowe iki yo aja terus bloko suta ngono kuwi ora Kesiki kepenak. mendem hawa. Wong mendem ki aja asumsinya itu jangan kemana-mana. Enek sing mendem ngombe, enek sing mendem tresno, enek sing mendem hawa, ana gending sing darani mendem wedokan. Ya ana Darani Mister mendem Mendem. katresnan. Ning iki ra mendem anu ta ngombe ora ta? Boten no. Yakin? Wah, mbok sumpah to. Waras. Lah ki adikmu critane kok Mboten mboten mendem wong terus. niki mau neten Mboten, bocah Mas. ngombe mau dikandani Kok niki. kandhane niki wau. Aja Wong kok. kenek tontonan api-api Malah bodho ngombe, ngiling ya. ning mburi. Mburi kelir, ya? Nggih to. Tuturana. Mbok lho mboten iso nuturi wong sing ngejoki kula niku. Lah ngene mak elek iki kok iso. Lah ngeten iki lho. Nopel. Kuwi jenenge pekat penyakit masyarakat. Penyakit masyarakat Nah. lek wong ngombe ngrusuhi ini lek ngombe anteng kuwi ndak penyakit masyarakat. Kayaknya yang paling tidak bisa mengurangi to. Ya wis ngurangi to sak botol diloki sak gelas ngono. Kuwi jenenge ora kok ngelangi perbuatan yang jelek. Tegese iki nun sewu Mas. Nggih. Pancen Mas Kluthuk lho mboten saged menyatu dengan rohipun goro-goro kok. Loh, Ngoten lho. Lah iya, ngene lho Mas, nun sewu ya nun sewu. Lek sing jenenge omben-ombene disumet tae murup lho kuwi. Bul makbel ngono ta kuwi. Kok iso kelebone ning awakmu? Ora eman-eman ginjelmu, ususmu, paru-paru. Kamangka lara jero ki luwih larang. Lara regane iki lho. Lara jero ki larang timbang lara jaba. Kowe iki ora ngerti kok. Mula manfaatkanlah masa sehatmu Betul. sebelum masa sakitmu datang. Manfaatkanlah masa jayamu sebelum masa suramu datang. Bener. Dan manfaatkanlah masa hidupmu sebelum masa matimu juga datang. Sampean ki Iki. penggemare akeh. Lah nggih. Ora kok aku nuturi ora lah, aku mergo sebagai teman Ah, ngene. iki. Ora kanca ora tak omongi. saya juga bangga sama tuturi karena jenengan itu sebagai maru. Ngono dadi saya itu Lho kok maru pripun to? Maru ki apa to? maruku. Aku ora mudeng ya maru ki. Ora, ngene lho maksudnya. Maru arep buka sih to ora lek kuwi ora. Ngene lho.
Nun sewu, banyak kasus para Loh, seniman bareng sukses-sukses. Masalah kaya banyak barang di kasus to saya. Kowe goblok ngono to. Akeh kasus. Oh, banyaknya oke. Oh, kok banyak akeh kuwi to. Lah, Ini lho pirang-pirang contoh suri tuladan seniman dikala sukses namun tidak bisa mengendalikan endi sing ngangge narkoba, endi sing ngomben-omben kaya sampean ngono kuwi akhirnya tidak panjang umur. Kok langsung duding aku ya. Datune kula wis ora ngombe kok. Sing ngomong iki lho, mboten kula ngomong. Kamu kok jarene lek ora ngombe ora lucu ngono iki lho sing ngomong. Kula iki lek aduh iki salah. harus sampean luruskan, Mas. Saya klarifikasi. Gonmu kudu mbok luruske. Ih bengkok iki. Mungkret Loh, lek kuwi. kudu diluruske, Mas. Niki Kita tak- mengklarifikasi toh, Mas. Iya. Sebetulnya dalam pementasan, dalam totalitas, dalam berekspresi. Niki nek jenenge tontonan apa wae sok kala mendominan dengan seperti itu toh, Mas. Itu akeh-akeh. bahwasanya orang yang tidak percaya diri dengan kemampuan kita masing-masing. Iya, ra pede Dan mergane. gitu, Mas. Wah. Kula lho iki tenan toh. Aku ora ngombe ya. Alhamdulillah to lek. Alhamdulillah. Lah ngono lho ya Mas kuwi ngono kuwi. Waras, ora waras gara-gara wis munggah. Ora kok kudu waras lan ora. Tuh nuwun sewu, Mas Cahyo ki Nggih, Siti. memberi satu bahasa ngeten iki nuwun sewu to, Mas. Heeh. Ki krana apa to? Mresnani jenenge dulur ki yen lara wae mikir apa meneh kelangan. Sik jane iki tanggapane iki wayangan mantenan apa sosialisasi narkoba. Sampean ra ngerti to? Iya, Pak Dar, ya panjenengan iki purna saka tugas Nah. ana Rumah Sakit Sudono, perawat panjenengan. Nah, Mas Peri sendiri juga dari keluarga apa ki Dokter. ngono lho. Heeh. Niki ki keluarga dokter, Pak. Dokter apa? Badoke banter. Jadi Oh. mangan tok niku. Mboten. Saya itu memang untuk saat ini memang membimbing anak saya, Pak. Nah itu lho. Syukur, ya ngono kuwi. Anak ki diarahke. Wong tua kuwi lak bayangane anak kita Mas Cahyo. betul. Dadi nek sampean duwe anak dituturi apa meneh bar iki wis mulai menginjak ke jenjang pendidikan selanjutnya. Ngono lho. Anak kula dhek wingi nggih pun lulus tak saniki teng SMA favorit Ponorogo. Alhamdulillah, masuk SMA. SMA, masuk Syukur, SMA. syukur, melu Nah, seneng. kula sing kelas 6 niki Niki. SMP. mboten munggah. Lah piye le didik piye? Tapi Kuwi- sing siji niku pintere ra umum. Lho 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 lho. Dadi anak Prestasi. Iya, prestasi. Dadi anak iki aja pinter kabeh, bahaya. Lho lah terus. Kudu enek sing goblok siji. Pemikiranmu ki Nah kepiye? iki pola pemikiranmu sing tak bener. Ngantek anakmu pinter kabeh loro karo, kuwi sampe engko pinter akhirnya kerja ning luar kota, kowe sok belek tuwek ra nek sing ngopeni. Lah terus. Kudu enek sing goblok siji ning tresno karo wong tuwa. Akhirnya nunggoni. Akhirnya nunggoni ngopeni sok benak dhewe tuwek. Eh. Sing nyambutke ben siji sing prestasi kuwi. Lah alhamdulillah layakno wedi nek ditinggal anakmu saiki loro mbok goblok nih kabeh. Ora ngono aku kuwi malah sampean muni anake ora kudu pinter kabeh. Aku malah kelingan anakku lho. Rambu lho. Nuwun Nggih. sewu kuwi lak Jenenge meh ra Selambu. tak geblok rambu. Rambu. Anake Kuwi lak kembar rambu rangkung. Oh, alah nek kira lek rambu wis entek Kuwi amen ramu ngger apalan mesti ra iso ra Lho, iso. kayak bener Pak niku. Lah kok kandhane anake kudu pinter kabeh. Lho. Saya mesti nyodok karo rangkung. Kuwi lho kok ngrungokno kong aku kong. Lho, leres niku betul niku. Dadi anak kudu ngoten niku. Anak niku sing penting siji, Pak. Kula Apa? niku ndak menuntut apa-apa dari anak. Siji sing penting agamane pinter, matematika iso, bahasane pinter. ning nek ra iso maca. Digambar. Oh, paling. Lah sampean golek jembatan kuwi kok lah ya tak bablas. Aku sanggit ya aku. Oh, lho. Mula pola pemikir harus positif. Lek kowe non saya, kowe pengen cita-citamu apa? Dalam lek gara-gara ra gelem ngetokne deh anyelne. Iri to, Pak. Sesuk streaming neh susah. Oh iya. Nek kula duwe gegayuhan Mas Cahyo nggih. Pripun? Kados panjenengan. Nggih. Goleki rejeki wong akeh. Nah, Yoga nggih kumanan rejeki, sinden rejeki, teranggrono wayang bakul mesti akeh, ya nampa rejeki, parkiran rame ya nampa rejeki. betul. Mula kula insyaallah nek duwe gegayuhan pengin dados panjenengan dalang. Wong wis dikudratke dhewe-dhewe to, Dalang. sederajat pangkat setunduk subile-bile. Lah nggih. Kok polar dadi dalang rumah samu gampang apa piye dadi dalang? Kowe iki lho, kowe iki lho kono dawuh Mas Cahyo. Lah pripun to? Lah lek kowe terus dadi dalang. Lah sampeyan dadi apa? Lah aku melu sapa? Lah ya tetep tak jakno. Lek kowe tapi lek kowe dadi dalang aku dadi yoga. Loh, lah ngopo? Tetep
Mbok iringi aku. Ya moh no. Nek dalange kowe aku mau ngiringi. Berarti dadi yoga. Lho, Ketok dalange sapa? Ki Klitik. Wis aku wis tak omongi kanca-kanca aja gelem ngiringi ya. Ben diringi USB aku ya. berarti lah dendam kali kula Iya, lho. sik Tenanan. nandes Mas Wah, niki. dhewe iki kudu nyawiji. Lah nek aku ngerti dalange kok yogane sampean ora gelem. Lah, kok dadi- Aku ya wegah dadi dalang. lho. Dadi apa kowe? Aku ya wedi Dadi kok apa? dadi dalang ya sing duwe gamelan. Lah nyapa? Ayo nek gamel aku mbok ki ora tak entuki no. Arep ngopo sampean? Aku ora nabung lho. Ora napa arep nyilih gamelan sapa? Kowe dadi apa? Ayo sing duwe gamelan lho. Aku dadi bos sound system. Hubungane Kowe napa? tanggapan ora tak sewani sound kowe mbok tutuk banter pilamu pedhot bangkrut kowe. Aku ya sing duwe terop no. Lah nyapa? Sonmu ora tak wenehi terop udan deres meledos kowe. Ayo. Aku dadi angin. Loh, Loh, wah iki. Bos terop tak leboni angin, masuk angin nyesot, akhirnya Masuk angin duduk. iki luwih parah nyesot iki. Wah, Bongko kowe. Dadi angin. Iya lho. Mbok leboni. Iya. Akalku akeh kok. Dadi apa kowe? Dadi balsem nang kita, Mas. Angger Tombo. bolongan tak blonyoi. Angger bolongan tak blonyoi. Kene ya. Gak kuwi. Ya ora. Dadi lah angine medal to Mas Cahyo. Nggih, no. Balsem no. Aku dadi pabrik balsem. Ngapa? Balsem ki Nggih no. Sing balsem iki aku mau ngetokne balsem. arep ngetoni Aku bal produksi bal basket. Karo bal poli. sampean dadi apa? Pabrik balsem. Aku ngampil wayange Mas Cahyo. Dadi apa kowe? Betara Bromo. Wah, Lah, diwani nyapa? geni. Dewane geni. Apa? Nek ngerti kowe ndek pabrik tak bong pabrikmu kowe. Kowe dadi apa? Betara Bromo lho. Aku dadi dalang. Lah nyapa? Aku mau ngetokne Bathara Brahma. Sing tak tone suwengi Bathara Narada. Ben ngapa Naruto? Dadi apa Dadi sampean? dalang lho. Aku dadi yoga gah nabi sampean. Balik rono neh. Lah ya to. Kok balik yoga niki Aku dadi sing nanggap. Wah, Pak Dar. peluh. Lah terus Gak tak tanggap ben bosok kabeh. Tukang son ya bosok, tenda bosok. Nah, gamelan mulane bosok. awake dhewe iki kabeh iki samu barang matur suwun karo sing tresna budaya, karo sing gelem nguri-nguri utawa sing gelem nanggap budaya. Contone Bapak Haji Darsono. kok moncrot. Kowe iki tak koprok Daryono. Lah, sama Pak Darsono. Lho kowe Darsono mik Pak teles. Haji Daryono, ngoten lho, Bos. ngono lho. Ngoten lho. Kuwi. Dadi Wah, kowe cilaka iki. panuwun mugi-mugi Pak Haji Daryono menika Tabletku teles ya, Mbak. Ah, wis larang-larang iki 8 mugi-mugi panjang yuswa sehat kata rezekinipun didoke bilane cedhake rezekine sakeluarga. Nah, kowe aja mung ngomong tok ning genting ki ya diapalke. Ya ya ade iki ya tembang lek gending urip kalah karo ibu-ibu to, Bos, bosnya. Apa to iki iki ya. Oh, nyelukmu bos ta karo Lho, kowe. nggih lho, Bos. Mau adikmu lho. Loh, adik, tapi kan dalam kinerja itu kita itu harus bisa mengakui dalam manajemen. Oh, undange Nggih, bos. Bos lek ning. Lek bos berarti sampean karo iki gajine beda no. beda lho, Bos. Lho dek tak ukur no Mas Cahyo. Ukur piye? Pokoke nek lucune ndeder ngono kae tak genepi 5 yuta. Lek der terus. Dadare terus 5 yuta. Engko nek rodok menurun no kelasnya 2. Kok tak wae 3,5. Kok kelas 2 kowe. Kelas 2 3,5 ora ora Rasa wengi wanyep terus. wanyep Nek terus. malah aku kon bayar 50. Tombok. Iki opo nek dagelan tambel. Loh, Sih. Lah. Lah, Bos. Awake ditambakne. Lah, Pak. Bola bali lho, aku ngerti storine bojone impas-impus. Bos sekali-sekali sing dimusi cengelmu. Cengelok kene. iki lho. Iki lho. Kak, iki lho Bos, selange kan kok ngene kok mudhun sek ngene lho. Selange iki liwat kene ngoten. Raga kuwi lak urusane karo Kowe nyawa. iki aja jarkoni, aja iso ngomong ning rasa nglakoni. Sing diomongni mbok omongne mau Mas, manfaatkanlah masa sehat Sehatmu, sebelum masa sakitmu sakitmu datang. datang. Kuwi rasa nglakoni. Lah pripun to? Aku iki lho, Bro, mesti sehat. Kula niku meh 15 tahun iki pengen lara gak lara-lara. Kowe mbok ora sombong-sombong no ngapa to? Dadi wong ki. Biar ini motivasi untuk kamu. Lah kowe apa ngombe suplemen? Iya no. Suplemen itu harus karena kita itu sebagai seniman pekerja malam, suplemen vitamin utawa samu barang untuk mendistribusi kesehatan dalam tubuh kita itu harus bisa. Pil apa kapsul? Yo loro-loro nih Samsul. Kapsul. Kapsul. Sedina ping pira? Sing guyu nya. Ki omong tenanan rungokno. Lho iki tenanan Mas. Tenanan. Kesehatan kula Oh, Pak. suplemen penting Daryono, Pak. vitamin. Kesehatan pilih Hmm. loro. Pokoke rupane kuning,
karo sing oren. Lho. Kuwi suplemen kesehatan. Iya, pokoknya sehari berapa kali? Sehari 2 kali. Isuk loro, awan loro, sore lore. Sehari 3 kali kita Mas. Iya. Nek ngunjuk. Lah iya aku pengen bosok jenenge. Kapsul karo pil. Kapsul karo pil. Sehari 3 kali. 3 kali isuk loro, awan loro, sore lore. Sore loro. Isuk loro, awan loro, sore lore. Anu penjenengan Mas. Kowe ora ngerti to, sedina diombe ping 3. Ping 3 Mas. Isuk loro. Apa jenis awan loro, sore loro. Lah nggih, isuk loro, awan loro, sore lore. Sore loro, alon to. Sore lore. Sore ye. Isuk loro. Alon ae lho, alon rasa kesusu. Isuk loro. Awan loro, sore loro. Sore loro. Nah, Saiki rada cepet men ketok cerdas. Isuk loro, awan loro, sore lore. terus rasa ngomong Mas. Bleset. Isuk loro, awan loro, sore loro. Lah. Malah bleset ini. Jenengane malah nulari. Ketoke malah lucu mambing timbang sampean. Ngene lho Mbak Elisa, penake karo iki, awake dhewe lak ya golek dhuwit to. Malah iki iso nggawe hiburan awakmu to. Delon raine lek kaya Super Tetra, dadi mari lucu tenan yo Mas. Jane iki awak apa borok kok Super Tetra jane iki. Lucu ngono lho tegese. Nggih, Mbah Nuwun. Arep nembang apa mau? Nembang kula pasane kali itu Mas. Kula namung rencangi Mas. Piye to sampean kok mencela-mencele to sampean ki senengane ora. Iki kakean ngombe sururure. Tembangnya wis digaweke Mas Cahyo. Lam tilam. Mas Jok Luduk bawa monggo. Aduh. Nduk, sapa lintang? Lintang. Men kena nggih bahan. Ayo. Kene. Anu bahan apa ekspresi maksudnya? Iya, untuk pokoke sak iso nembang sementing pelok lho. Iya, wis ora apa-apa wis pokoke maju sik. Niki enggal nggih Mas nggih. Enggal. Pindahan. Ora, iki enggal, lek Brigita kan kuwi bintang lawas. Anu pama pitutur iso kawruhana wong urip ning alam donya kudu eling lan pawah. Tentang kula tibane i kok alam donya. Kawruhana sejatine urip. Ngau lho. Sororore. Iya kok Sejatine urip. Urip iku lamun iki. Iki mantune dalang ya pekok. Aku malah kumanan filmmu mau dadi malah pekok. Lam-lam tilam ra apa. Pripun? Lah sak karepmu. Kok teko aku. Karena aku ya Cahyo. Asmamu sinten Cahyo? Kula Lintang. Lintang cocok. Nggih. Jenengmu cocok. Lintang Lintang kuwi- ki padang ku insyaallah kuwi iso madangi sakjroning atiku Cahyo. Lin kuwi lincah. Tang kuwi tanggung jawab. Dadi iki lincah nyambut gawe tanggung jawab tinggo nyukupi keluarga. Ya amin. Aduh aku ora mentolo to. Lah ya maksudnya Kaya apa? anakmu to lho iki. Ya ning anakku ning aku melu gedhekke. Iya, Cak. Penerus bangsa. Bener, wah, aku awakmu ki tanggung jawab apa. Tak gandeng. Oh, niki pripun? Tak gandeng. Ajeng ten pundi? Eh? Ten pundi ajeng? Tak jane kucu golek pelek lawas. Kok teng pundi? Semen Mas. Ya gede Pak Minto to iki. Kudu kae ki adike ngawur. Lam. Kurang gede ora? Kang gedhi. Lam tilam. Aja tegang. Suaramu kurang halus kok. Mangan. Nyamuknya mati. Bajirut lam tilam berjiwatan bagus. Dimatne to, dimatne ora kesusu ra masalah. Keluaran aku ya mari ra konsentrasi aku. Suara ki ngene lho, kaya penyanyi tenanan ngono lho. Lam tilam. Lah rasa kesusu. Perjiwatan paku lingan. Nah ngono lho jajal. Kata-katamu iki. Awakmu rada setengah rada. Apa jenenge kenes iki? Pripun Kang Mas? Lambuk kuandun lho. Napa nih?
bibirmu bibir. Lah ngangge seksi Sik, kayak ngene, bojoku iki ya kewandel ngatek nutup biro. Ngene Saking domble nyate. ngene suaramu ben ora kecer kok iki. Enak iki cegumuk lah lek mesti gol mbok seksa. Oh, gara-gara nggih nyiksa to, Pak. Iyalah. Oh iya. Berarti enggak gesor leher ya? Enggak gesor leher. Suara leher buat anu gitu. Iya iya. Aja ki nembang. Lam. Lamim non. Lam tilam. Oh, sik suaramu reget marai. Suaramu reget. Nangis. Nah, Ijane untumu pager. Jo cepeten jo, glu menjiku ra coba. Kelar mati lho dulurmu tuh. Enggak apa tanggung jawab aku. Golek pangan samplokan gitu. Perjiwatan pagulingan. Wah, apik. Diajak lintang. nggih Kang Mas. Awakmu kok nyekel HP lagi bianan karo malaikat Israel. Mbok Sherlock ngono. Boten. Kuwi jagani lek nembang rapal teko Israel barang Tak kira ora. lek WA. lah kowe dek iki jare bar entuk wangsit nggone bapak. Tak kira lek mbok WA Sherlock. Ning Mas sapa iki jenenge? Mas Mas Plutuk Plutuk, lek nggih. gandrung aku kan nonton siswa kan Nggih, cilik nggih, to. Mas, siswa. Sampeyan kaya Pak Sis tenan. Ah, Sis. Dramane kaya Pak Sis. Wow, Pak. Pak Sis kampling. Tak kira lek pas. Lucu sampean. Gandes luwese aduh lima Rodok maju. ning kuning Apa kuning iki? lancir kuning gino Alon-alon. Lewi. Lah, Apa? kowe mesti nyambut ki iki tuwek kan. Watuk kecer nguyuh beser. mesti cengengesan Lah iki nek vokal dhuwur mesti kene yo mbrebes lho Yan. Lancen mates ngono kuwi ora kepenak. karen nyedot lho. Nyedotane ora penak lho yo. Cerigis. Cengkokmu sing apik tak warai. Ya ya. Lho kowe ning arep apa? Ning kuning. Iya. Ning kuning Lah. Iya. lah cir kuning ginawa Giono apa ginowo? Ginawa. ginawa kok mumet to misalnya Lah apa ana tembang kok Giono iki lho. lian Lintang Dipun. aku tak rapi lho Kaya ganteng-ganteng wae aja. ganteng iki ora perkara rupa Mas tresno ganteng apa yang apa yang tak tresno elek Wingko katon kencana. kencana katon wingko rungokno niki Lah awakmu Bagus ora konsisten, Ora ayu yo ora konsisten. Elek ning konsisten. elek oh tapi bojoku ayu Sebabnya apa? cinta sama saya Lho. ngono lho Pak sugih ta saiki kula kok sik tak aku perlu tanya, bojomu kok ayu-ayu mau kok kandhane mau njeber lambene kok. lho Ayu kon. Mbok dioperasi, Pak. Lho. filler tarik benang saiki Cangkeme ditarik. tarik benang kenemen malah kenemen saiki sak kowe pindah mesti bawa umpan ya mumet ta aja terus aja apa hal sejak iki ganggu konsentrasi iki weh lah
Sampai mati jadi empet. Aja ndongane elek, ngostelmu sapa sing ngompani ora. Dongane sehat ngono. Aku iki maklum kok. Lho wong iki sakmene ya antri kabeh kok. Ora enom ra tuwa ora gedhe ra cilik iki pinestine saka Gusti, ngono lho. Kok nek aku ora enek aja lali 3 dinane. Tak slameti lho ngawur. Pitik ablane 28, wedhus 25, sapi 9. Kuwi nomor kuwi ora. Daran 12 ngono. 7 dinanan. 7 dina wedhus sapi tak blehne. Ya ngono kuwi jenenge dulur Sinara wet. 40 dina tak tukale sapi. Rasah. Lah ya apa? Rasah. Ora rasah. Iki awake dhewe ora. Iki sing tresno awakmu ora tega ngono lho. Ngono. Iso ora? Kakak. Terusno Mas Kluduk. Kok kowe. Gandese. Jangkrik aja ngedelan lampuku. Pendak-gendakan sing apik lampu gedulanan. Pisan rene ya nyapa to. Rene Ora lho. gawean ora. Golek tambahan 20.000 lekting. Kowe mendhe lek melu Mas Jakun mendhe kok gedulanan ngono. Ah, mbok sukan karo yogane Mas Minto. Gandese luwese janggute nyatise alismu ketele rambutmu ketele Sik ketelek bojoku. Bojoku ya alise ketel, depe ketel, rai iki ulu tok. ya lu tok ta sing mbok rabian andruwo iso Plane pun aku tebu. Dulu anak duwe bayar 20.000 biyen. Matane kelingan aku biyen. Lek saiki gak enek, gak ero lek cah saiki. Biyen anake gendruwo ning pasar malam. Oh, nak gendruwo 20.000. Ah, salah ngono kok ya ndelok goblok penak iki biyen. padahal ya Yo nglegani. iki kelainan kulit kuwi ya ana ngono lho gandese luwese aduh nimas utawa cunda inten-intene pun kakang dewe pun derek Pak Karo sulapan. Sulapan ya. Aku rupat mama kumba karo dodol jamu ya. ngono ke watu akeh ya dituku larang jam biyen Goblok awake dhewe. saiki wis ra ono wis maju modern kok iso tembangipun Apa nduk sampean nduk apa? Pengen apa nduk? Gubuk asmara. Apa apa? Sing pelok, sing pelok. pelok duet saged panjenengan Apa lali janjine? Ya. Ya kuwi lali janjine. Nggih. Ya kuwi apal po? Ora pari men nunut. Ya lali janjine ya ora apa. Kula mbeto HP nek mboten apal. Ya ora apa. ya ora apa-apa Ora Nduk. apa, Be. Saiki iki lunak ya arep ora apal lagu kok HP iso Terus arep ora apal adzan delok HP iso Terus sing iso, lho Pak. sing iso Kok tangga kula niku enten HP ninggal gawe wiritan. HP ya iso HP Yasin iki saged. Iso. Tangga HP kuwi Yasine. niki saestu niki sumpah demi Allah kurang crita planane. Niki sakaratul maut, Pak. Niki wis lara lah kula iki meling teng konan niki dulur kula dhewe. Le, tak wacana Yasin yen sehat ya sehat, yen ora ana ya ora ana. Wong Jawa ki tega larane ning ra tega patine sok kala, ana sing tega patine ra tega larane. Kula rungokne, Pak. Lah kok sing nek maca-maca aku lho. Lah kok tak delok tak parani lho kok HP, Pak. disandini HP iki diunekne kok nggo YouTube niki, Pak. Wis jelas le mlebu swarga ki aku iki. Sing mlebu swarga. HP-ne sing mlebu swarga ya. ya kuwi saderan ra apa-apa lah Ayo lumayan kuwi. lumayan Tunggale malaikat kecil lek ning masjid kae ya kuwi. Ya lali janjine ya lintang. Ya. Komplete sapa ta, Nduk? Lintang sapa ta, Nduk? Titis Lintang Pambayun. Wah, titis lintang Nah, Pambayun. anakku iki jenenge Lintang Menggas Marat karo Budi Purnomo. Maka dipunaturaken. Lali janjine ya, Nduk. Iya. Bintang.
tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir sang rengene ana SMS rambalesi yen tak telepon